Iki mongko wong loro iki ora kok sepel, ini genah paten-patenan. Mboten. Kowe apa ngopo? Ora semurane singgoke ya. Kedusan. Waduh, Janis. Ingin rut ini. Ayo. Dak. Ngono gek do banyol angger iso. Ampun to, Mas. Ampun, nyuwun pangapunten. Angger ora iso guyokke aku. Cok. Mengke kait. Piye komentarmu Nan? Kuwi kancamu dadi kaya ngono kuwi. Sepindah kula nyuwun sepura ya, Ji ya. Yo, Kowe tak kontak ya. Iya. Enggak apa-apa ta? Ora apa-apa akeh wong sabar kok. Kudu lucu lho tapi. Iya. Enten sepelan, Mas. Apa? Siji nih. Oh ya, coba. Iya. Saiki nyanyi lagu anak-anak. Ya, nek marak wis nembang bangsa anu to, Nggih. dandang gula to. Lah saiki lagu Aku anak-anak. ngetes kowe, Ji. Ya. Ya. Ayo coba. Ning anu slidru. Ning nong. Ayo, nano. Ayo. Satu. Aku sayang ibu. Ya. Aja guyu kowe iki. Aja jagongan karo aku. Aku gak nyawa kok. Ayo. Cepet loh. Dua. Juga sayang ayah. Tiga. Sayang adik kakak. 1, 2, 3. Sayang semuanya. As, Paling kuwi isam. bayi apa? Nggih bahasa Indonesia tok iso mung. Jawa gak iso mesti. Iso? Piye? Oh, iso no. Masa no? Jangan mau lipas perapat amat. Wah iya. Nek Jawa piye coba? Siji. Ayo podo ngaji. Ya. Loro. Dimen ora bodoh. Ya. Telu. Sing sregep sinau. Siji loro telu. Ayo bandar dadu. Kok ngono to, Mas? Kok ngono to, Mas? Lah piye? Sing sregep sinau. Ngono lho, Mas. Bar-bare bandar dadu sing sregep sinau. Mas pripun iki? Ya karepmu kok wis sing nyangga kowe. Paling nek siji loro telu tok. Papat-papat ya iso aku. Iya. Aku ora jarak lho, Ji. Iya. Ya weh, papat. Ayo podo salat. Iya. 5. Cagake agama. Ya. 6. Dimen ati ayem. 4, 5, 6. Katok suwek terus didegem. Der. Lucu iki. Sumpah, ndagel iki angel kok. Angel kok. Wah, sok seneng ngentahi dagelan cakrumu kuwi. Aja sok seneng ngentahi dagelan. Sapa sing kulino ngetahi? Kowe ngono kok. Aku to. Nggih, tur nuwun. Wis iki Mas Bayu. sik niki enten awala. Nggih sing lumantar anu nawala sik niki. Nyuwun podang kuning kalian tembangkangan tembangkangan sampun. Podang kuning, ayo. Saking Bapak Yazam Pundungan Juwiring. Mbak Supah Miatin jumeneng mriki. Monggo Mbak Fahmi. Iya. Mbak Supah Miatin saking Pulung Ponorogo. Ji kerismu iki lho, Ji. Menika ingkang WA kula anu sebat asmanipun nadyan mboten sedaya kula aturaken anu napa lagunipun. Nyun sewu nika, nyun sewu Mbak Yulimbo, Mbak Yujangi. Apa? Mbak Fahmi nika cara buah wonten. Wah, ya. Aku ora jarak lho, Ji. Pripun Mas Gareng? Ora tegel ngrungokke ya. Cara buah niku apel. Apel niku pripun? Anteng pinter tur kendel. Oh, ngoten. Lah sing dahar sinten nek ngoten niku? Nggih, Pak Lurah ngoten niku. Oh, Pak Lurah. Iya. Lah nek Mbak Eka pripun? Mbak Eka menika cara buah Napa? anggur. Anggur. Pripun anggur? Arang-arang anggur. Iya. Oh, nggih, laris. Lemu sinau kapan, Ji? Mburi kene mau lah. Saiki wis meletik. Ya. Meletik matane. Sarai-raine meletik kuwi. Kuwi anggur. Anggur. Nek Mbak Kuwi Susi. sing dar sapa? Anggur. Oh, nggih. Pak Camat ngono. Oh, Pak Camat. Nggih. Terus nek Mbak Suci. Pizza Mas. Mbak Sujun kok apokat. Wah, apokat. Apa kuwi? Anteng pola-polo ning di hati selalu melekat. Pelola Mbak Suci. apa? Terima ora? Plolo-plolo Terima ora? Ora terima. Ngomong nek tapuki bojone lho. Plola sampean lho sing plola-plolo iki kok ngenteni aku plola-plolo. Sabar. Isin lho
Isin tutupi raine kok. Mbak Suci ki wis ngempet kok. Ngene repot. Aku ki ngempet lho, wajahmu kaya munyuk lho, Ji. Ya, terus sing Dar sapa? Nggih, Pak Bupati menika. Iya. Bupati. Mbak Dar sini. Wah, Ayo, salah punten dereng baca. asal repekane kok. Dereng dadi. Dadi mawon. Aha. Yo, ayo to. Nggih. Nggih menika nggih enten kintunan Mas Nggih. Gareng Pauji saking Pak Dinardi. Nggih. Binjang. Oh, anu Tawangmangu. Nggih. Wah, Pak D kula piyambak menika. Walah. Kowe iki dadi apa, Dul? Mboten. Sapa Wingi kula mriko film mriko gratis. Matur nuwun Pak Dinardi. Wah, Nggih. semoga menjadi amal yang baik. Benjing malih Pak Dinardi. Ampun kapok-kapok. Menika nggih wonten saking Mbak Yuda Kediri. Oh, Mbak Yuda. Nggih, ugi saking Mas Cecep nggih rawuh, Mas Oh, Mas Cecep Cecep. kejaksaan. Nggih. Nggih, Cecep menika adik kula nggih. Terus enten Mas Purwanto BKD. Dadi niki panjenengan dalam pengawasan. Nggih. Statusnya dalam pengawasan. Mboten. Maksudnya nek saya mungkin ditanggap mulai. Oh, nggih, siap. Nggih. Menika Sing lucu. Cep-cep niku nggih, Om kula. Cecep kok Cecep. Kowe iki bengi iki pengawasan nek ngantek penyakitmu congorna kuwi kok apik. Sesuk ditanggapne. Nek congornamu kuwi ora patek bejaji, ya terus tak gecek dhewe. Niki enek sing salam saking saking Pacitan Mas Pipo nggih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam kagem Mas Fauzi, kalih Mas Nanda. Semangat terus Mas. Siap. Mugi-mugi saged kuncara kados Pak Amin. Anom. Amin. Saking Mas Tarno Tania Jaya nggih nderek atung jempol kali Mas Gareng Pauji. Oh nggih niki Pak Tarno nyuwun podang kuning kagem sedaya monitor live streaming nggih. Pak Tarno Tania Jaya. Nggih matur nuwun. Ugi saking keluarga Bapak Suwargi, Bapak Triwidodo utawi Mbah Triwidodo, Pak Ditumiono, Mas Narno, Mas Sigit, Pak Deparno, sedaya nderek streaming. Alhamdulillah. Nuwun Pak Matur nuwun. Narno, ugi Ibu Bupati Sri Mulyani. Waduh nggih. Ibu kula menika nggih nonton. Sapa? Ibu Bupati. Alah. Kabeh kok. Mboten. Ayo saiki podang kuning. Nggih, Sing bawani Mas Nanda. Ayo. Sik sithik kan Mas kiriman saking Nggih. Mas Wahyu, adikipun Budewati. Oh, Mas Pak. Nggih. Tawangmangu nggih menika. Tawangmangu. Sing kagungan villa kae. Nggih. Wah, Yo. Mas Nanda, pamerke suaramu aja nganti kalah karo kae. Nggih, bismillahirrahmanirrahim. Ayo. Nadyan wujude mung peksi. Diampet, tek kudu wujud diampet. Kula mboten tega kali Pak Uji tenan. Ora apa-apa. Ora teko dadi bacok ngono kok. Biyen nggon aku eneng lho, Ji. Dalam Dagelan Banyol kuwi eneng lho, keturutan. Mboten. Menika guyon. Langsung pucet. Yo, Dut. Agawe taline bronto. Nggih, dipun mangertosi dhateng para streamer mania utawi para mania wayang bilih Mas Nanda kali Mas Pauji menika renggang gula mupir pulut. Nah, Kowe maksudnya ora? Gak ero. Piye Apa tegese tadi iki? tegese? Pripun, Om? tegese kasih sayange, cintane, Nggih. sedulurane niku ngluwi karo liyane ngluwi lekete utawa kelete gula lan pulut. Nggih. Apa yang ngono Oh to, Mas niku nek Fauzi? Mas Nanda sing tilem, Nggih. nek sing gugah Pauji, Nggih. bubuk tangi sayang. Oh. Sakit Nek gugah ki diambung lho, Mi. Nggih. Mbok sumpah sesuk nek raya tak dudu video nih, wong aku sing ngerekam kok. Ayo, tutuke sik. Ayo. Kok di Alus manis tur mraati. Ci, Pauji. Kaya biasane dicedhaki Nanda. Nah. Ndang, Niki jare kok sayang. cedak sedina ngeluak sira ya. Ten. Nano ya. Alah, ya Allah. Oh, ala iblis. Sama sasar. Mereka petanes piye? Ingin aku ingin.
Piye lek apa? Piye? Yen apa? Yen Iku nek apa? pitanos kok. Pitan. Yo, tetanus kok tetanus. Ngono. Yo. Wis suwe nggon kula lono. Aja karo guyu. Aja karo guyu, ngono. goleki si podang Pito. Gareng kok ana cucuke. Anu. ibu bunga ing atiku Anu. nyanding bisa dadi tombo Yo, podang kuning. Ayo dibeksani kuwi Mas Gareng karo Mas Anda. Niki request mengki enten jaranan niku Mas. Oke, mengki tak aturke, Siap. Nggih. Monggo, yo Mas. Esok awan hai ning omah wis ora krasa. Haluyuran anggoleki sing gak sayang. Obang-obang minder anggonku goleki ana ora krasa. Esok awan nganti bengi imane man yen ngambil yo sing nyaman
pindho Matur sembah nuwun wis diaturke podang kuning. Engko keloro lagon tak tutuke ning pathet.